Pak Mat. Ya. Mbak Pundi, Mbak Ayu, pada tindak pundi. Pasar. Pasar mas. Ngarep tindak lain anu Pak Saksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur mengke kula kancane. Iya. Leresan mas alias kebetulan. Belanjane ketara di kapotan. Yen turun enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula pijeti. Ya. Mulakan kaya momongan Wewe iki bencana babayu pada pindahan. ampun kelama sampeyan ampun jiwa kula ronda anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga belanja nang pasar paing. Wewe Iki ora pati penting. Lawan rondo. Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting. Joso malang jajan rondo dijamin kepling kepling lho mas.